Sa-sa-a. Alhamdulillah. Bagus. Bagus. Alhamdulillah, Bapak Bagus pelawak dikirakno ngelawak ning sawan nglumpuk mbek kodhok. Alhamdulillah bertemu lagi dengan masyarakat Tambak Rejo. Wingi jarane Pak sampe teko Pasru Jambe. Saiki reok singo manunggal ono lawake. Alhamdulillah. Ngongko nyanyi Mas ya. Ngene rasane wong duwe pacar maneh, kurang mangan kurang turu, mikir blonjo mikir waktu. Sejak aku kenal kowe awakku tansaya kuru, yen bengi ra bisa turu, kepengen endang ketemu. Yang tak pikir, yang tak pikir aku dosa. Marang bojo, marang bojo lan wong tuwa. Saben dina aku koro. Ngomong rene aku rono. Aduh emak tambah nono. Anak musik nyandang tresno. Tambah nono temu ireng, yen atiku bisa tentrem. Tambah nono kunci cai, yen aku nang omah wae. Kaya ngene rasane wong duwe pacar maning, kurang mangan kurang tur, mikir blonjo mikir waktu. Sejak aku kenal kowe awakku tansaya kuru, yen bengi ra bisa turu, kepengen endang ketemu. Yang tak pikir, yang tak pikir aku duso. Iya lek sing nyanyi enak. Sing kene padhane diperkosa. Loh, alhamdulillah. Nyok. Hai, jok ngambul ngono ra. Oh, lirik aneh rek. Otia lek ngelirik. Oh, koyo gendak aneh ae. Ngelirik biasa ae. Kok no kapal liwat rek. Omong sok kapan? Alhamdulillah masyarakat Tambak Rejo rukun-rukun, rukun-rukun, perawan ngelumpuk. Padha perawane jeneng ketok ayu-ayu. Sing enom ngelumpuk, padha enome lancinge ganteng-ganteng. Embok ngelumpuk, padha emboke gocelan cagak. Wedi tiba. Endi kupluke?
Kene men Sarimin. Sarimin tukang kendangi iki jenenge. Alhamdulillah. Takon ndi, Cak? Mang mampir nang pasar, Dik. Lho, opo nang pasar awakmu? Tuku gedang. Kaya opo gedang? Ya selametane bojoku lah. Apa? Apa jamu? Meteng, Dik. Apa aku meteng? Heeh. Wong meteng aja ditakokno. Teko ndi, Cak? Teko pasar. Lah opo nang pasar? Tuku gedang. Kaya opo gedang, Cak? Selametane bojoku. Apa jamu? Meteng. Apa? Aku meteng. Ya keudanan mang bengi. Aduh. Apa ne? Lah sampean dhewe iso. Ayo tanyakan. Teko ndi, Dik? Pasar. Ala opo? Tuku gedang. Gawe apa? Selametane bojoku. Lah opo bojone? Meteng. Apa kok meteng? Oleh wedok. Hah? Oleh wedok? Iya. Aku kate jawab ngono dikliru iki. Iso. Ya iso sih. Teko ndi, Cak? Teko pasar. Lah opo nang pasar? Tuku gedang. Kaya opo gedang? Selametane bojoku, Dik. Opo bojomu? Meteng. Apa kok meteng? Ya oleh wedok. Apa kok wedok ana opone? Ayo. Ayo iya ana iki. Ayo. Ya meteng. Ndak iso iki. Kalau enggak bisa bukan pelawak namanya. Tapi kalau menjawab jangan ngeres dong, banyak anak kecil-kecil. Sebab pelawak itu ada hadisnya, sayang. Gimana dong? Undur mangkola wa matan undur mangkola. Gimana? Jangan lihat kami seorang pelawak, tapi kami bisa memberi pendidikan kepada anak-anak. Wah, kok pinter awakmu? Wah, pondokan kelopo sawit, sayang. Aduh, awakmu tahu mondok? Wah, selama 6 tahun. 6 tahun? Iya. Oleh mondok opoan, Cak? Oleh mondok? Iya. Sembarang kalir. Oleh opoan? Sandal ibuk nyai telu, cewek pak yai papa. Eh, tuh, iku nyolong iku mo. Kalau orang mondok jangan tanyakan oleh-oleh. Apa yang tanyakan yang ilmu yang bermanfaat di dunia akhirat, sayang. Amin. Kok pinter. Wah, pondokan kelopo sawit, sayang. Aku tak takon. Hah? Aku takon. Lek wong mati wedok, almarhumah. Boh, tanyakan karo ngono sayang. Iya. Lek wong mati lanang almarhum. Lek wong mati banci. Opo? Ayo. Lek sing mati banci. Ayo. Itu lain sebutan. Gimana? Albancian. Boh. Iso ayo. Dendi ono wong banci mati yo pancet almarhum sebab dia terutamanya laki-laki. Iya bagus. Saiki kerja apa awakmu? Biasa. Apa? Ya alhamdulillah. Ha-ha. Mulai tahun yang lalu iya. Aku nang Surabaya. Waduh sukses ning Surabaya. Terus terbang ke Jakarta. Sukses ning Jakarta. Alhamdulillah. Kerja apa ning Jakarta pengusaha? Wah terbang mana aku sih? Nang di? Nang Malaysia. Sukses ning Malaysia. Alhamdulillah. Ya apa? Alhamdulillah wis saiki. Sukses. Ya alhamdulillah. Nyambut gawe apa ya? Dadi TKI. Oh. Dadi TKI sukses. Kan sukses toto nindi. Iya mesti toto nindi wong gak duwe popo pancet. Hah? Toh, aja omong ngono, Dik. Apa? Aku sabene umaku gedhek. Saiki sing oma nunggal alhamdulillah salin. Salin apa? Gedhek tak dedeli saiki. Gedhek tak dedeli. Digenti. Apa? Sesek. Oh. Yo pancet iku mau. Kan oleh rada kandelan Titi. Oh iki. Eh, nah. Ngomong-ngomong sukses sekarang menjadi apa dong? Ya, kalau cari awakmu kira iso. Wah, terus meru iki. Iso. Ning Jember juara siji sapa? Awakmu. Wah, ning Jember juara siji sapa? Awakmu. Loh, iki lho. Loh. Ning Jember juara siji sapa? Lah iya awakmu. Sapa kok? Takon aku. Lah iya aku takon pisan. Metuwe iki. Lah aku dhewe dulu. Ayo selawatan dong. Selawatan. Ya pakai terbang. Tak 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 tak. Deng. Tak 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 tak. Deng. Tak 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 tak. Deng. Bagus. Ayo coba. Budak-budak. Bah. Budak-budak untun niku. Aku sing ngodeki. Tak kadok tak, tak kadok tak. Ayo. Mosok muni ning ngono ta? Oh iya ya wis. Kayak koyo kodhok muni ne. Tak ora. Ayo.
Kok enak nemen? Lah saking itu kok enake. Opo? Lah opo dipentung ngono? Ayo biasa, aku sing selawatan. Iya. Yeah. Ya Nabi, tak buono. Hah? Tak buono. Tak mbreng. Mari ini dak iso kon tak jejek kon. Ayo. Ayo. Ya Nabi, meneng. Apa? Ono tawon liwat. Meneng. Ngono tawon tawon apa? Sik teh wow ngono iki. Pul. Apa? Arek tambak rejo ayu-ayu. Percaya. Iya tidak ayu. Apa? Saiki ayu tapi lek wingi ono sing ayu blas. Apa? Ditra udan iki. Yo, insyaallah saiki ndak udan. Golek cewek ayo. Ayo. Iya. Opa ami. Hobi lalang gofu. Opa ami. Hobi lalang gofu. Aduh eman. Alhamdulillah. Ya Rabbil alamin. Ya Allah. Wajahmu sangat cantik, Dek. Sopo cantik? Podo lanangi, Mas. Loh. Sipul. Wah, aku ganteng cantik jare. Wajahmu sangat gemulai. Loh. Sipul. Adek, Mas. Aduh, Dek burine gak ketemu. Apa? Kenapa kau meninggalkan aku, Dek? Enggak tidak ditinggal, Mas. Sampean rabies. Bah. Matoek iki. Adek, iya, Mas. Selamat siang. Sore, Mas. Bah. Iki sore, lek siang mah bedhok. Wajahmu menawan. Kok ana tai laler? Tutu tai laler, Mas. Apa? Sik tamari jantem godho. Apa sih buli iki? Cicu. Hah? Cicu. Apa? Cuci. Waktu itu jaran kok udah buntute. Sipul rek. Apa? Waduh dek pakai sandal jingjing. Sepatu iki mau? Sepatu sandal jingjing dari. Adek rambutnya kok merah. Katanya ada abang, Mas. Apa? Mari kena petir. Pul, iki pul rek. Sayang. Tumpes ya. Tumpes jangane. Aku ngerayu menang. Dianes aku kate dirayu jare ya. Stres. Tumpes ya. Yus ngurae. Ampun jane. Ya misora kele toke. Pul aku ngerayu iki pul. Sing dirayu lah sapa? Padha lanang iki dirayu. Siap gerak. Ngadep ngalor gerak. Wis. Anone merono. Wis ah. Nole rono. Dae kok ruwet ae sampean sih. Mule meneh. Wis suwe le mubeng-mubeng ngene mumet aku. Sipul rek. Siap grek. Bagus. Lancang depan grek. Tangane mekar titik. Munduran titik. Aduh, adep ngalor. Ayo kan. Ayo kan. Menengo. Ayo. Menengo. Ayo. Dek. Ayo. Menengo. Iya kon iku tak rayu aku sik buru. Ayo. Dek, apa? Dek dolane tak sepiro, Dek? Apa? Lek natak. Ya apa? Nginep rong dino kowe iku. Ndak balik ya keturutan. Mbak.
Ndak, aku ndak ngenek no, ndak. Eh, dadi ngenek no? Ndak. Ngenek no lagi. Apa? Tak tepak no. Ya ke, metu wae iki. Mbak. Aduh, Mbak. Opo, Mbak? Sendereng, Mbak. Apa? Mbak. Apa we? Hah? Ayo. Wani ta? Mbak. Apa? Waduh gerojokan ning dam. Iya. Ono ning kene ne. Omoso. Ketapuk. Aku dengok. Halo, Mbak. Halo. Aduh, ya Allah. Kok ono Gunung Semeru ya? Enggak dudu Gunung Semeru iku. Apa? Wow. Wani piro? Wani piro? Ayo. Wow. Wani piro? Ojo 50, Mbak. Piro? 5000 wis. Apa ini 5000 apa ini? Sandal kau iku kan larang 50000. Ojo reng-reng lek nang aku. Ojo ireng-ireng nang aku, Mbak. Kereng-kereng. Ojo kereng-kereng, Mbak. Kudu kereng dadi wong wedok, polanan cek gak sembrono. Yo, wis aku yo ngene iki. Salah wis elek. Sopo elek, Pak? Peyan iku elek. Eh, aku disuruh kene lho. Elek iki. Sepodo elek e wis. Iya. Kabeh elek iki. Iya, iso ngono, Pak. Aduh. Apa kuwi? Enak surungane. Ya apa? Gwantep jan. Jong ngono sampean, Pak. Apa? Aku masih elek-elek ngene. Pancene lek. Elek ora duwe apa-apa pisan. Wah, duwe motor iki. Motor apa? Wah, roda empat, Pak. Wah. Rodane tok sing glundung. Wah, metu iki jangkep sak lungguhane sak setirane. Sepeda apa? Duwe apa iki? Sepeda apa? Sepeda goes. Wah. Lah kan jangkep sak lungguhane. Roda empat. Mbak. Apa? Ojo ketek-ketek, Pak. Oh, kok ketek? Ojo ngenyek-ngenyek. Iya, Pak. Ya pantrae elek gak duwe apa-apa kok ngerayu cewek. Wah, ya lek biyen aku ndak duwe apa-apa, Mbak, lek saiki. Malah nemen. Wah, pancer sian. Pancer apa, Bul? Ya pancer ngene iki. Lu aku sing takon. Mbak, maksudnya sama ngenyek aku mbek sipul ya apa, Pak? Maksudnya lah apa? Ya kan elek-elek gak duwe apa-apa ngerayu arek wedok. Oh, ya gak gelem tuh arek wedok golek duit sik sing akeh, gak tuku mobil. Baru gelem. Oh, pokok dikipasi. Aku ungkap. Nyok. Oke. Terus no wis. Jong nyayun. Ojo ngono sampean, Pak. Ate piye? Terima no ayu sampean. Oh, ayu. Antri sing antri aku akeh. Antri, aku antri. Aku nang sampean mosok. Po, terima no arep paling. Apa? Oh, arep. Oh. Apa? Ndak nolak. Metu wek, jong ngene, Pak. Wis mulya. Wis kon mulai. Iya. Ya wis golek dhuwit sing akeh ya. Aduh, bahaya iki. Ya apa iki, Pul? Pul. Hah? Ya kan. Lah, Pul. Aduh. Kok dikepok ngono, Pul? Adia lho, gur goblok kule Adia tepak nang ledok rek. Adia. Apa Pul? Nyunyut rek dikom ke sore Adia. Ojo dicai. Adia. Apa? Aduh. Apa, Abul? Sepada ini donat di ini coklat ini, Rek. Weh, kain. Gawe lah, gawe. Apa? Jadi gawe ya, si dok ramas engko. Bul. Nah. Awak dewe dinyi arek wedok. Iya. Awakmu ya apa? Apa? Anu? Panas. Panas awakmu? Panas dalam. Aku panas. Oh. Sampean panas, aku panas. Iya. Saya ingin ini, Bul. Ya apa? Lek kene awak. Lek kene aku tak pe aku arek iku. Oh, lek kene aku. Tak pe aku. Nah. Sik apa? Lek kene pean tak pe aku. Lek kene aku tak pe aku. Jujur. Enak. Kok ndak enak mumbur ini. Lek kene pean tak pe aku. Lek kene aku tak pe aku. Aku kapan ngapee? Mean mening sore aku mendukure. Enak. Tugelen. Enak. Aku mening sore ya. Iya. Enak. Apa? Enak sampean. Kok iso? Aku sing soro. Kok iso? Pidho nang pabrik. Pabrik apa? Gas. Iya, sampean mendukure aku mending sore. Wah, enak sampean. Apa? Aku sing susah. Kok iso? Dono karene beras. Maksudnya ya apa, Pul? Aja diparo. Ya apa? Siji-siji.
Jadi. Oh, iya. Neng wetan kono ono dukun. Ah. Ayo nang omahe dukun. Ayo. Ya apa sampean mlaku, Dik? Aduh. Aduh. Apa oh? Belum natap, Mas. Jen mlaku ndak gelem alon-alon. Sing nonton sapa? Sapa nonton? Sampean ngono. Wah, wow, kok laur ndak kolu pisan. Ya apa ana daya, Mang? Hah? Ana daya. Sing ngono Umar rak sampean. Lah wong aku dijak sampean ngono. Sapa ngejak? Lah setan mlaku bareng ngono. Iya rak katene mrene mulai mang loh. Rak sampean ana omah sih. Iya jarene kulone omah sampean niku sing ditambani ku oleh jarene Mas. Aduh oleh pindaan yo. Betutuk anu oleh waras sisan. Betutuk. Wong aku oleh opo? Oleh telung dinane jarene. Mati, mati. Wo kemandien aku nambani sampai mati. Betutuk kemandien Mas. Opo? Jenenge mean tukang mateni wong. Ya opo sampean sing anu rembukan ambek dayo iku sabene kok. Ya mbo jarene kate rene meneh. Muni saiki jare kate mrene. Ndak ero aku. Tapi manuk ngono rame ngono Mas. Dendi ana manuk. Wah iki ana dayo iki. Tanglet bah. Nggih, mlebet. Nggih. Omahe Pak Dukun nggih. Nggih, kula. Sinten jenenge? Suri. Oh. Oh, Pak Suri nggih. Niki Mbok Suri. Mbok Suri. Oh, nggih. Sanes Mbok Suri niki. Sinten? Mbok Sesir. Oh, Mbok Sesir. Nggih. Oh, dulure Mbok Suri niku, Mas. Aduh, untune kok ireng Mbok Suri. Anu, geges. Oh. Kakean mangan permen. Iya. Mak, dusul mari mangan permen iki. Apa? Oh. Mangan areng. Bah. Nggih. Wonten perlu nemu mrikwan. Nggih, sampean monggo longgolong. Wah. Monggo, monggo longgolong, Wan. Ah. Rokoke baku, Mbah Rek. Sing gak watukan, Mbah. Ndak sing guyu ibu kro. Ya Allah. Mbah. Nyuwun tolong aku, Mbah. Wah, sapa kate dibentung? Wah. Budhek iki. Nyuwun tolong kula. Lah iya sapa kate dipentung metu wae. Mbah. Nyuwun tolong. Lah iya sapa sing kate dipentung? Yo napa niki, Mbah? Cara-carane lek krungu, Mbah. Kupinge niki bukan dek sini, Dek. Di mana, Pak? Oh. Sini. Bahasa. Cacalen pun ning isor. Kula nyuwun tolong. Oh, nyuwun tolong. Kok krungu ning isor? Nggih kula nuwun tolong. Wonten napa, Nak? Kula dinyek arek wedok, Mbah. Oh, lek karo dinyek arek wedok gampang, Nak. Ya napa, Mbah? Tapuken mek sandal, Nak. Lah, kok iso ditapu mek sandal, Mbah? Oh, lek ndak melok cok nyelok. Ya melok wong melok ngamuk, Mbah. Ya iya, Nak. Ya napa carane, Mbah? Gampang, Nak. Aduh, mbahe bongkok. Alhamdulillah. Cekno banyu nek buri dek tak embe-embe. Aduh, melakune.
melakune masih tuwe sik kuat. Duh, aduk. Duh. Mbah, tete bak saya gak logor gelunge. Adalah duh. Wis permanen, Nak. Duh, ya Allah. Apu. Gedang moseng iki, Rek. Atos. Anu, sampean njaluk iki, Mbah. Ndak apa? Sing iku sing ana bungkuse iku. Oh. Niki. Aduh, ya Allah. Lah. Iki, Nak. Yo nopo carane, Mbah? Mo ojo tutuk sembarang jajan iki, Nak. Nopo, Mbah? Iki didodono nang gunung-gunung iso acur. Mosok, Mbah? Mo jajalan wis. Yo nopo? Didodono nang gunung. Mbak ketok, Mbah. Mangkane iku. Eh, ana tuwane, Nak. Yo nopo tuwane, Mbah? Wai. Oh. Apa iki godone opo iki, Rek? Ya napa, Mbah? Why? Katengan tuh. Why? Suwiwit ke suwit. Suwiwit ke suwut, eh. Suwiwit ke suwit. Suwiwit ke suwit. Kul nutut. Ya kabeh kul nutut, Mbah. Gelem apa? Oh. Aduh. Iya, iya. Aduh. Piye bagian? Oh. Sampean turuti pun, Mas. Nggih. Duh nyeluk emas. Boyoti. Why? Why? Suwiwit ke suwit. Suwiwit ke suwit. Kul nutut. Gelem apa ndak? Nggih, nggih. Kul nutut. Wadal kesit. Wadal kesit. Mulai pian kadal yo kesit, Mas. Ojo melo. Ojo jolo melo, mantak dedek iki marine. Dibuak meneh iki marine. Cene apa jare wis? Masih tepak nang kodok ndak apa-apa. Wadal kesit. Wadal kesit. Ayo tali dong. Eh, sing muni litok lituk lambene koyo jaran wingi. Wali tak latu. Wali to wali to. Wali tak itu. Aku was wawas. Her bedar. Her bedar. Her bedar. Her bedar. Her bedar. Her her. Menawa koyo koyo jaran wingi. Iki lek sampe dipangan arek wedok iku, Nak. Katut. Arek wedok iku iso gendeng nang sampean. Mosok. Wah. Alhamdulillah wa syukurillah. Mbah wangsul monggo. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Monggo. Nggih. Nggih monggo, Mbah. Nggih. Ndak bayar, Nak. Utang se bangku. Utang se, Mbah, nggih. Monggo. Ono dukun diutang. Iki jenenge dukun utangan, Mas. Abu. Apa dek ana dayo tadi? Dayo ambune, Mas. Kula dayo, Mbah. Nggih, Nak, dayo. Sampeyan lungkulung, Nak. Iki dak sopan, Mbah. Balik meneh kokon, balik meneh, Mbah. Baik, dalane kono. Ele-ele, nanti jatuh kamu ya. Oh, omong bahasa. Waalaikumsalam. Eh, Nak Rene, Nak Rene, Nak. Sing bener iku assalamualaikum, Nak. Poin. Duduk waalaikumsalam, Nak. Catetan rek 1-0. Assalamualaikum. Nyanyi iki meke, Mas. Waduh. Iki yo ngono. Leter iki. Salah potongane ndak ono mlakune ngene ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Keliru. Napa, Mbak? Keliru.
Coba ambil tanganku. Besekas. Aku sih ngambung. Oh, keliru. Kak. Aku mulai biyen ndak tahu diambung ngono mek sampean, Dik. Ada apa digusur ngene iki, Gus? Aku ya pisan mana sampean ndak tahu dikeki. Poin. Sewu, Mbah. Apa, Nak? Sewu. Nuwun sewu, Mbah. Nyuwun sewu, Mbah. Lungo. Apa kok, Cek, Pak? Ya sampean lungo-lungo. Ya lungo-lung. Lungo. Iki jenenge daya kurang ajar. Diangkrik. Loh. Kei, Pak. Kei, Mas. Sampean teng ngriki wonten napi. Wonten napi-napi? Loh. Kula teng mriki wonten wonten ya apa perlune basane? Wonten gak arone? Wonten sanes. Wonten iki ngono banget salah. Wonten perlune, perlu napa, Nak? Teng jenengan, duduk jenang. Nggih, teng jenengan. Nggih. Kulo kan dinyek wong wedok. Lah iku. Kirane anu ya apa kate basa le ngene iki. Kei Mas. Kirane ndak usah basa le ndak entos, Nak, ya. Oh nggih. Kirane wong wedok iku gelem nurut aku teteng iki. Tadi meteteng. Ya kirane wong wedok iku katut nang aku, Mbah. Lah ngomong iku ngono aja teng meteteng ngene, Nak, elek. Nggih. Sing alus. Terus sampean njaluk apa mrene? Ya kirane wong wedok iku gelem saken ngono, Mbah. Gampang, Nak. Ya napa, Mbah? Dik, dikekno nipuri, Dik. Niki, Om. Waduh, kok cek atau sih rupanya, Rek? Pakaian kanji, Mas. Iki perlu apa iki, Nak? Godo, Mbak. Jerone godo? Gedang. Jerone gedang? Ya, dana mene gedangnya, Mbak. Hah? Ya gedang. Jerone gedang? Jerone gedang. Ya anu nih, aku sing ireng iku, Mbak. Sampai yang takut rojok nang dinangdi, Mas. Poin. Sampai yang tak takut nih gelem, Dek? Gelem. Apa jerone gedang? Yo isine, Mas. Lah iki. Sampeyan ro? Ndak. Jerone gedang. Isine? Lah. Jerone gedang. Ndak ro. Lah iki. Jerone lak gedang iki, Se. Jerone. Nggih. Woblok kon. Aduh, Mas, mari dicari. Waras. Dungaren waras. Saiki sabene rada stres, wis. Dik. Satu kali, Dik. Wah, marine dicokot meneh warek marine. Mas. Ana bote-bote ne, Mas. Endi? Iki kantil iki, Pak. Tutu iku. Eh, tutu, Nak. Tutu, Mbah. Iki ana duwone, Nak. Wonten duwone. Wow, bodho sampe ndelik ngono opo? Oh. Gelem apa ndak? Nggih. Lah iya. Ya Allah. Kok. Sampean kate selingkuh niku ngono. Selingkuh. Iya, maksudku ya iku. Selingkuh, selingkuh. Sampean wis ndak kuat ngono, Mas. Ndak kuat apa? Ndak kuat isin. Belanjane aku. Dek, sapa sing ngenyek sampean iku jenenge, Dek? Siti, Mbah. Hong bilahong Siti. Oh. Oh. Bis merah bis pote. Mbok toto nang bis barang. Gelem apa ndak? Oh nggih nggih. Kepin katut apa ndak? Nggih. Kok cek sorone rek. Bis merah bis pote. Bis merah bis pote. Bawang merah. Kok toto nang bumbu barang. Loh. Gelem apa ndak? Gelem merah. Ndak eta tututi, Nak. Kuasi teman. Poin. Poin. Bis merah bis pote. Bis merah bis pote. Bawang merah. Bawang merah. Beli cengkeh. Beli cengkeh. Tok elang. Ah, apa ya, Bang? Tok elang. Tok elang. Pancak deje. Pak, kok iso pancak deje? Iya, sing tandur iku lho, apa jenenge iku? Ya tanduran. Ya iku wis. Pancak deje. Lek disurung ilang. Lek disurung ilang. Dibetek. Dibetek. Ada. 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 Apa nih ada? Ya lek dibetek iku ada. Ada.
hadiah. Iki dua sing terlahir. Terlahir. Coca-Cola Fanta Sprite tutup limun. Ayo nak. Iso nak. Ojo meringi sae. Mbah. Oh, poin. Eh on. Tuane wong wedok tak tutunan tut. Gelem gelem apa ora? Oh, nggih, Mbah. Iya. Aku Coca-Cola dhisik, Mbah. Coca-Cola limun anu aduh. Iki Mas. Tak gelem. Ya apa, Mbah? Coca-Cola Fanta Sprite tutup limun. Iya, mari ngono ben wis poso kiraat tan dhisik. Coca-Cola Fanta Sprite tutup limun. Eh. Nak. Salat wassalamu alaikum. Aduh. Kok kiraat? Lah padha nek sampean sik tau tutup limun ora kiraat iku, Mbah. Ndak tukang syuting ketan ndi ayo. Marine nek ndak ngwasno nang pentas sing gejron nang anu, ledok yo. Iso we. Mendelep. Coca-Cola. Coca-Cola. Aduh, boh. Terusane ono terusane ku terusno. Aduh, kok cek sorone yo. Kepengin katut apa ndak? Nggih. Coca-Cola Fanta Sprite tutup limun. Iku sing nomor 1, Nak. Bose ono maneh. Sing nomor 2 sing terlahir. Apa? Rong ayat. Wana fasil parame kabodre kaspirida bintang 7. Iki dukune wong wedo apa dagang obat? Gelem apa ndak? Nggih. We turu to nang. Waduh. Koin. Wana wana fasil niku. Heeh. Sing ngale guyu yo. Aja get-get. Wedi teles sing nisor. Wateles aduh wana fasil sil oin iki saja mono kene remuk aku iki wana fasil farame gabondre safire da bintang 5 7 tambah luru tambah luru anu nek piro jumlahe 5 tambah 2 iku sih? Piro? 5 mek 2. Selawe. Tutuk selawe. Sekat loro. Tutuk sekat loro. Tutuk sekat loro. Pitu. Pitu. Pitu tok. Dak ombe. Se aku titip le anu pendungan ambek iki apa orek? Mumpung kesok wis prei. Sampai dari kupitu. Ku betulan aku re. Ayo, iso apa ndak duane? Bintang 7. Mulai pertama. Mulai pertama. Wa parame kada. Coca-Cola. Lah. Coca udan niki wis. Coca-Cola. Coca-Cola Fanta Sempre Dato Panimun Walau Dolly aduh yuk Wana Fasil Wana Fasil Perame Gabodre Gasapir Da Bintang Tungjir Buri-buri nih Hula-hula-hu Hula-hula-hu Peng telu Loh Hula-hula-hu, uye. Hula-hula-hu, hula-hula-hu, mole. Loh, uye. Uye. Dibi. Kok si ono men, eh? Wis, iku. Iku lek sampai dipangan. Tekos. Woh, tekos. Ojo o tekos, dek. Masih kebut cinta nang sampe lek sampai dipangan. Temenan, bak. Lek sampai dipangan kebu. Woh. So, kenapa katanya dipangan nang kebu?
Wek, ngoten mawon nggih, Mbak, kula anjenge anu nggih. Langsung nggih. Nggih, Bun. Nggih, kesuwun. Aduh, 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 Dek. Sampe kok kurang ajar temen nang aku, Dek. Mas, ojo nyekeli iku, Mas. Anda timbang loro kabeh anguran tak tulungi. Lah sampean mule numpak apa, Mas? Numpak becak. Teng mriki becak pinten, Mbah? Oh, lek sampean mari bayar. Hah? Dorong. Oh, kon dorong bayar kate njaluk. Pinten, Mbah? Yo 10. Opo 10? Numpak becak teng mriki pinten, Mbah? 7000. Lek teko kene 5000. Teko kene nang pondokan. Mangke numpak aku lambe becake epas 10, Mbah. Saiki yo apa mulene? Nyele. Loh. Nyele nang aku? Nggih, lek le wis sukses, wong kulo bayar, Mbah. Dadi nyele 5000. Nggih. Oh. Aduh, ana. Lah, mboten napa-napa kan, Mbah? Ana dukun toro, Rek. Nggih ngoten mawon nggih, Mbah. Nggih, nggih. Kesuwun. Lho kok dikekno? Niru. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Dek. Iki awak dhewe kena dihapusi ambek arek-arek iki. Iya, aku koyo kenal nang arek iku. Dukun-dukun tok ae payah iki. Ayo digoleki nang mburi, Dek. Ayo utang ae. Jorek lirik antok re. Ya apa dungane mang? Lali. Bismillahirrahmanirrahim. Si suit ki suit. Iya we pokoke salah karo. Wis lali wis ado mai. Suit ki suit. Kool nutut kadal kesit. Iya, kadal kesit. Aduh. Walit, walit. Her bedahar. Her bedahar. Katut kon sak ndoki. Ya kon. Mari mlaku-mlaku. Ngelak luwean. Buka ana jajan iki. Tak panganen dhisik. Enak. Kan jalo, Mbak. Loh, kok ketek-ketok entek aput aku? Aduh. Mas Aput. Nanti Mas Aput. Iya, lho gur jajane. Dibuntel. Iki koyo perawan lek ngene iki, dibuntel ae suwe-suwe lek seminggu ngiler. Rek iki. Abu godhoe rek. Kok lemes mari tra udan mambengi iki paling wis.
Engko lek dak katut nang aku awas engko yo. Nek ora nganti seminggu. Rong dino rusak. Enggak tidak rusak wong saiki iso matun. Ah iya apa mang wis. Oh iki tulisane iki. Malam Kamis kuda kencak. Iso duduk iki rek. Rak siji ku arune undangane tuan rumah iki gua. Wana fa ikliru. Coca-Cola dhisik. Oh, abis. Lali aku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismira. Bis putih. Akas yo. Abis ana sing abang ana sing putih arek akas iki. Cipta Kusuma. Bis anu, bis merah, bis putih. Bawang merah. Tuku cengkeh. Iya, kate ngerokok marine we. Coca-Cola Fanta sampe toto balimun. Iya, enak mari. Mari tuku cengkeh saiki penombenan kari obate wis. Jangkep dukun mang iku. Enak dak ngelundas lek ngono. Walad anu ya apa? Hah? Wanafasin ya apa mang wis. Wanafasin para mekabodrek bodrek anu bodrek ke bodrek anu bodrek aduh Pak napasin paramek bodrek spirit anu apa aspirin aspira apa bintang 7 wana tenang sayang aku lalian wana fa aduh mak lek aku susu kok dadi tabuhe mulai mang ta wana fa sinna ba aduh siraka aduh daro kene lalia wana fa sinna ba aduh maaf ya penonton di belakang banyak setan-setan setane beras ngene iki aduh. Kok tak dijajal mang, Kang? Hah? Gowo nang tukang las. Tek rusak kendang iku. Mas, ese paten ono dhisik, Mas. Oh, iki umay tawon iki. Wah, iku bu. Kok jemumu ngono ya? Hah. Ya apa mang? Golek keliru ae iki. Lali wis. Bismillahirrahmanirrahim. Bis anu apa? Bis merah, bis pote. Bawang merah. Tuku cengkeh. Coca-Cola Fanta sampe toto balimun. Sik kate kira atan dhisik. Sing duwe gawe cek sah. Wana fasina peramik bodregas spirit anu apa aspirin bintang 7 assalatu salam ya Allah tobat tore kesok katimu no posoan ya apa wis huye sing mulai ini lho
anu apa ya apa? Hula hula. Hula hula. Hul eh anak eyu, kau celono yu, tipong kau. Hula hula. Hula hula. Anu uye. Aku katut kabere saja kone. Ya, kegeten iki we. Duduk ngono beras jagunge katut iki. Beda katut nang aku aja omong le. Nang di bapak wis anu aduh nang di anu bojoku nang di yo minggat aduh iki mulai mang dak mangan aku abu kanji ini akeh iki lah kok rasa tak sipul tak sipul tak sipul nang di tak sipul re tak sipul pulang di mas aku bojomu dek sopo nyeluk aduh duwe bojo koyo boyot aku golek cak sipul cak sipul aku bojomu dek aku golek cak sipul aku bojomu aku nah aku dak duwe bojo tuwe omong cak sipul nah aku bojomu nah dak duwe bojo tuwe kok sopo awakmu aku dah golek bak boyor. Oh, mulih. Cacipul. Mulih. Cacipul. Lho iki nyute ngetol iki. Endi Pak Cipul tak? Cacipul. Mulih. Tak kok iki apa? Mulih. Apa? Cacipul. Loro Cacipul lho. Cacipul. Ayo mulih. Cacipul. Mulih. Cacipul. Cacipul. Mulih. Kok. Boleh. Tadi setan iku dek kene. Boleh. Ayo, boleh. Boleh. Kaya Allah. Boleh. Mana dah? Kok? Boleh. Ayo dak boleh. Boleh. Ayo, boleh. Boleh. Apa dipekno mak anu jarahku? Boleh, duh. Kah. Boleh. Wong karo jajan koyok ngene sing sampe edan arekku. Kok mentolo temenan sing lanang. Tak sipul. Tak. Tak sipul. Dendi samanja. Nang dukun di sipul lo. Ya nenek kenean le kero soal cewek le. Jok macam le mbu nang diwis.
Bul. Nang sapa awakmu, Bul? Ya apa kabar ini? Bro, ya apa, bro? Sukses, bro. Bro, ya apa, bro? Wah, sukses. Nang sopo? Hah? Nang sopo? Durung ngeru sampean. Ndak, baru. Ndak. Podho aku ndak jenengi. Mandi dukun niku weling. Lek kene aku tapi aku lho. Oh iya, tapi lek kene aku tapi aku. Opo ne? Wah, yo areke tapi lek kene pengen ngampung aku. Umetu wek. Ndak iso. Ngampung titik ae. Duh sopo iki, Rek? Hah? Aduh sopo sing teko? Aduh. Yeah. Aduh, nang awakmu, nang aku. Da iso nang aku. Iya. Duh. Caput. Oh, caput. Caput. Lah, apa? Lah jajanku dipangan sapa, Mang? Yo mbener aku. Oh, caput. Sampean mangan jajan apa, Dek? Anu, roti. Roti. Keliru. Apa? Kok milih godhoe. Bul. Lah, kowe ku dipangan sapa? Yo mbener. Aduh. Aduh, edan. Aduh. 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 Bul. Aduh. Si. I love you untuk nek ku. Si. Gondurune sapa mlayu iki rek? Opo iki? Aduh. Aduh, melo be buat dokun ne. Aduh cak sipul. Apa awul? Apa e belum ngetok opo? Aduh. Cak sipul. Aduh, dukun ne melo pisan. Aduh. Apa Abul? Apa Abul? Bul. Kene bul. Gendongan bul. Apa? Gendong. Aduh. Aduh digendong. Iya. Tengah lukur. Aduh rek. Aduh. Apa aduh. Tak kira ndak sih makani sikile. Apa? Kok. Aduh jani. Aduh. Enak. Aduh. Kok aku? Cak Sipul, kok mohon bojoku mangan. Rambutnya keliru mo. Rambutnya keliru. Oh. Rambutnya keliru. Poin. Loro ja. Apa? Aduh ditortel-tortel saiki aku. Bocah sipulku. Tambote kliru. Kliru. Sipul. Tambanono. Kliru mau. Kliru ewan. Iki ne ono mburi. Ono mburi. Iya. Iki pul. Iki. Kelirom
keliru mo. Apa? Orone ndak betah aku. Eh, tambah nano. Tambah nano. Aduh. Oh, apa iki sih? Ayo Cak Sipul. Ayo nang ndi? Ayo wis Cak Sipul. Ngo tak untal nomere. Ayo Cak Sipul. Main. Aduh, Cak Sipul. Apa? Ning ndi ana dodolan botrek Cak Sipul? Lha apa? Ngelu. Bismillahirrahmanirrahim. Kok iso waktu iki? Cak Sipul, Cak Sipul, ning ndi ana dodor mata? Mataku ilang situ. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, iso waktu barang lho. Aduh, tek kena kurecet deh, pecat-pecat. Kul nutut kadal qasid. Ajedeng wakal lumut-lumut. Aku lupan pohong pahit. Waras. Waras wis. Aduh. Yang. Bah. Sipu. Terong waras iki. Iki terong waras. Eh, kok koyo wayang iki? Wayang kulit. Kok koyo wayang kulit awakmu? Cak Sipul. Aku iki bojomu. Cak Sipul. Cak Sipul. Aduh. Cek pantes sih, Wong. Ayo, Cak. Wayahe guru gawe androk. Aku bojomu. Cak Sipul kok. Kok koyo koceng anggora awakmu, Dik? Ayo tambah nono pul. Akhirnya tambah nono. Dah saya ditambah nih, yo. Jangan edan ini yo. Bu ojo tambah nono, Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Tok elang. Hah? Pancok dejo. Hah? Sotok elang. Tajok bodoh. Waras. Waras. Kemudian. Dah waras. Eh, din dia dah wong dah waras kondo. Dah oleh. Oh. Candi, cabut, cak juga. Iya. Ibu mau cerita nih dukun salah sasaran. Iya. Maka nilai nyasir wong wedo jauh sampai nang dukun. Eh? 2014 tidak ada yang namanya dukun. Tetet. Oh, semua kata nang digi. Baik. Bik menawai dene salah lubutnya buat gende gini. Guyonan, jalur sepura sing ake mau cerita nih mau dukun salah sasaran. Iya. Ojo sampai di dukun. Atraksi terakhir. Nyun sewu, bandengnya dilepas. Bandeng! As! Awas! Lele. Awas le, awas le. Awas, awas. Coba. Awas Bu, sama modern Bu, sama modern pisan. Aduh. Aduh. Ae sigaretan modern pisan ae wis. Kuatir ceblok engko. Awas, sing minggir wetan. Modern pisan wis. Modern pisan. Oh. Aduh. Sing isore. Aduh. Ayo. Awas. Eh, Jokon sing apik. Batan, no. Batan ngetan. No. La. As. Ayo kemantannya jo. Ayo kemantannya. Ayo Mas Bagus, monggo. Oh. Eh, ayo kemantannya. Lele. Ayo kemantannya tempat no. Ku coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar. Janda ku dapat Zaman edan
wong tuwa rapi perawan, perawane yen bengi nangis wae, perawane nangis wae amarga wedi karo manuke, manuke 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 manuk emprit, manuk emprit manuk emprit cak abut buntute saupret, buntut saupret buntute sing akeh wulune, wulune akeh yen digoyang ser aduh enake, aja aja dong jamane jamane jaman edan, jaman edan cak sipul rapi perawan, wes ping loro perawane yen bengi nangis wae, nangis wae amarga wedi karo manuke. Sele la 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 tarik ngulon, tarik ngulon. Eh, joko sing api. Joko sing api. Awas, awas, awas. Awas, awas. Ayo, ayo, kono we tono, tono, tono. Aduh. Awas. Awas. Oi, awas. Aduh, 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 aduh. Eh. Aduh, kate dikapan dong yure. Ayo. Ayo, aduh. Ayo, gojelo nasi ngapi. Awas, ojo sampe merek. Awas, awas, awas. Ayo, awas. Ayo, aduh, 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 gojelo nasi, aduh. Gometu, re. Aduh, ayo, tono. Bahaya, gometu, weh. La. Ayo, gometu, weh. Gongar, bahaya. Bahaya. Awas. Baik para hadirin dan para penonton yang berbahagia dengan berakhirnya atraksi tadi, maka berakhir pula perjumpaan kita pada sore ini. Dan Anda jangan beranjak dari teman Anda masing-masing, karena Anda masih di bor bercampur sari Sungai Manunggal Jaya. Selamat menonton Sugeng Amerisani, semoga. Yeay.